Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma yadhakkaru illa ulul albab lan ora eling sapa illa ulul albab kecuali wong sing duweni akal sing diperhitungan sing ora eling kecuali wong sing diperhitungan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma uta apa wae anfaqtum kang infakno sira kabeh min nafaqatin saking nafaqah ada itu mesti nekakno sira kabeh min zakatin saking zakat au sedekah tu sedekah. Au nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Dadi nakirah kalau dadi cara ilmu balaghah nak wonten nakirah niku faedahe takmim umumno. Di au nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Fa faitu mongko nuhoni sira nepati sira bi iklan nazar. Fa inna wa mongko satune apa ku ya lamu iku pirsa sapa apa ku ing manfaat. Ini ku apapun yang Anda infakkan atau kamu nazarkan itu Allah tahu. Ya tahu ngono tok. Lan bolak-balik kula matur teng jenengan ya. Dadi sirine Quran tahu itu sudah prestasi. Artosipun kalau kita seorang mukmin sekedar Allah tahu itu sudah sangat cukup. Jadi ora usah berpikir diwales, ora usah dipikir ditompo ora. Kadang kita hanya berpikir fa inna Allaha ya. Tapi gini kalau bolak-balik matur jenengan ilmu nak dirasional malah rusak. Terus teng Mesir nanti wonten tragedi debat kusir. Enten karo mantuk. Ketika jenengan duwe dunya, ya wis zakat. Zakat itu bisa ngurangi pajak tau. Apa diwalik? Pajak itu bisa ngurangi zakat tau ora? Sudah didebat ilmiah. Lah nak zakat gak iso ganggu. Jadi zakat yo dhewe, pajak yo dhewe rak berat. Kok pajak samonten kathahe, zakat samonten kathahe terus dadi berat. Akhirnya kados dalam konteks Indonesia saat ini ya kathah wonten undang-undang di mana sing iso nunjukno resi zakat saged ngurangi apa? Pajak di Indonesia. Tapi secara umum hukum agamanya itu gimana? Terus ketika kita sudah bayar pajak atau sudah bayar zakat itu saling mengurangi apa? Benar-benar dua kewajiban yang berbeda. Intinya ngene Kang Ahmadun, akhirnya ilmu udah dikering. Mergo terus diperdebatkan zakat mengurangi pajak atau enggak. Itu beda dengan model sufi Kang Romanto. Model sufi kan sederhana. Kita sedekah itu karena terpanggil oleh saran Tuhan, oleh syariat Allah. Kita pajak karena terpanggil oleh hukum objektif. Wong saya pakai sarana publik kayak jalan raya, kayak fasilitas publik ya saya harus bayar. Itu nyaman. Mulane bener Nabi at-taqwa. Nah, takwa ning kene. Karena sesuatu yang berangkat dari takwa itu lebih nyaman itu. Kang Romanto zakat karena terpanggil perintah Allah zakat. Pas pajak ya gitu. Saya kan pakai fasilitas publik, mobilku ning ratan tinggi gak bangun ratan karena nganggo tok itu kan bayar pajak. Kan nyaman itu. Karena kita tidak merasionalkan. Kalau berasional kan mosok bayar zakat untuk bayar pajak. Mosok bayar pajak untuk bayar zakat. Terus kuaco jadi. Iya waktu kali sampai dari kiai di pondok, gue cek murah bayar gini selawewu, tapi kontrak bayar piro, terus gitu kan? Tadi santri ini berhubung sak kamar digoni 5, kamar model gini nak kontrak selawewu, dan orang 5 kudunya bayar 5.000-an kok tetap 10.000 badi banyak. Londa ini fair mon, tak koi Mas Pur malah demo, nak misalnya kos-kosan kerapnya naik malah demo, karena mus nganggo akal itu. Lah sedang bodoh-bodoh salaf kan gak nganggo akal, sing nganggo rasa. Demi khidmat dalam sebaiknya kos di dalam. Kan malah nak santri sing malah ya karo rasa kan gak gugat macam-macam kan. Tapi nak sing nganggo rasional terus bodoh kiai ini nganggo itu. Tapi kos malah bayar larang. Untung ngene bodoh 10.000. Lagi kos kamar model ngene selawe dari santri ini tapi kan wong 10 ping 10 saya kos model ngene selawe. Tadi sakjane nak ajarane Quran ngeten iki karo mantu sing mbok napakono, mbok nadarno Allah pirsa wis, gak usah mikir kiai pemerintah supaya nabuhan apa. Ya alamu iku Allah pirsa wis nyaman. Urusane langsung be Allah, malah keren. Lah urusan be negara be manusa, langsung urusane atas nama Allah kan malah keren. Zat yang paling besar, paling kuat, paling ya nama zaman kita sedekah. Urusanku be Allah, ganjaran bawa urusan be kowe malah nyaman kan. Sebut sedekah ya ora kuwatir tunda-tunda. Sampai orang ngerasa apa? Lawan. Tadi nganggu fa'inna wa ya wa ma lidzolimina min ansor.
Lan ora ana sangka wong dolim min ansor ente wong sing nulung. Wong dolim ora ana sing iso nulung. Intubdu. Ya melane dari Quran sing ngeten iki dadi berbakas sedekah berbakas wong dolim ora ana sing nulung. Kok intine wong zakat ora zakat itu dolim artine pesan morale wong ora zakat berarti napa? Dolim. Kebakasane wong sing zakat apa pirsa. Terus wong dolim ora ana sing nulungi. Maksudnya wong sing ora zakat ora ana sing iso nulungi. Mulane tafsir Imam Suyuti dolim biman zakat lan mau zakat lan nazir lan mau nazar. Au biwatil infak to kelan meletakkan infak fi ghairi mahallihi min ma'asillah. Ya mau kon zakat mau abot delok inul gelem. Kon zakat abot delok konser napa? Gelem. Dadi nyen repot wong zaman akhir nyen repot. Zakat abot tuku tiket konser gak abot. Ini wow, sewantri itu kos yang pondok diberitain no Mas Bro. Barang ada konser gak diberitain gak kasus dah. Itu jenis apa? Au biwatil infak biwairi mahalihi min ma'asillah. Jadi meletakkan infak justru gak pada tempatnya. Intub tu lamun ngetokno sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah fan imahi. Monggo te bagus-bagus sedekah iya sedekah. Sedekah mbok ketokno ya apik. Mergo iso dadi pelajaran. Wa intuhu lamun nyamarno sira ing sedekah itu siruha tekse nyamarno sira ing sedekah wa tutu halan ngekekno sira ing sedekah al fuqara bahwa khairul lakum ku ya apik dadi mbok ketokno ya apik mbok gawe siri ya apik wa yukaffiru lan iso ngubur apa ikilah wa yukaffiru angkum sayatikum wa yukaffiru lan iso ngubur apa maju kira menas sedekah apa maju kira menas sedekah angkum sangi sira kabeh min sayatikum sangi ala-ala sira kabeh sedekah iso ngurangi dosa wawa udah awal mata malu tayu kebirun kubirso. Laisa ora ana iku alai wajib ngatasi sira Muhammad. Apa udah ngekei hidayat manusa. Kowe ora wajib ngekei hidayat manusa. Ayin nas tegese ora wajib nundukna manusa ila dukhul fil Islam. Kowe ora wajib maksa wong mlebu ning Islam. Inama alika ngatasi wajib ngatasi sira al-balagu te nyampeno sing wajib mau nyampeno tok. Walakin nabu hada bune dawa ya dimajasa nunjukna sapa wong maning wong yasa. Wa mau ta apa itu fiku kang nifakna sira kabeh min khairin sanging donya ai malih sing bondo yo fali anfusikum monggo iku demi awakmu dhewe iku infak aja sok pahlawan kowe iku yo nggo sangum dhewe nak mati wa ma tunfiku ora ilab diku awajilalan ora nifakna sira kabeh kecuali golek ridane Allah wa ma ta apa itu fiku kang nifakna sira kabeh min khairin sanging sesuatu khairin wa ai malin wa kan tafsir wa ma tunfiku min khairin ai malin tegese dhuwit donya Iwa famoko den tuhoni sok apa mailaikum maring sira kabeh. Wa antum khalidi sira kabeh wala tuslam muratin ngani kaya sira kabeh. Lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah. Mulane niki dadi ngaji niku ampun nganggo rasional. Dadi ngaji nganggo rasa. Kok nganggo rasional ngoten niku. Diwajibno zakat dibakas sampai pajak. Zakat ke pajak ku hukume piye? Terus engko ketika santri diwajibno bayar sahriyah, iki iso ngilangi adat salam template ta ora? Jadi teng Gontor pernah jadi perdebatan ketika pondok wajib SPP, itu kiai ini diharamno salam template tau. Sebagian kiai ini haram. Kuwatir antuk loro-loro. Wajib napa? Iki entuk hukum adat salam apa? Template. Sono sing ndarani yo tetep oleh. Dadi wajib yo dhewe meneh salam template dhewe. Ya antuk loro. Sono kiai sing bersih gak nek sono adat SPP kudune haram salam template. Nggih wonten panjen sebagian nggih kontra wonten dalu template boten turun. Kok ngrasa untuk bayaran nggih pondok. Sing bener tiwa alam artine intine kok ilmu nek wis dirasional wis didebat. Intine kok ngoten ilmu nek wis rasional dadi napa? Debat. Dadi ora dadi bait sing apik malah dadi debat. Lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah. Lil fuqara iku kedue wong sing fakir. Dadi zakat utawa sedekah kanggo wong fakir. Alladzina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa alladzina fi sabilillah. Jadi orang-orang yang terhalangi fi sabilillah. Niki ayat niki sing kepengin kula terangno tenanan teng jenengan. Niki terutama wonten Mazmur wonten kanca-kanca sing mahfud bareng. Niki waos nggih sithik-sithik men nggih. Niki ayat Quran nggih kang batin waca sithik-sithik. Sedekah atau zakat, kula baleni malih. Sedekah atau zakat itu tempate lil fuqara kanggo wong fakir. Wong fakir wong melarat sing ra iso mangan utawa kangilan mangan. Tapi disifati alladzina usiru fi sabilillah, mereka sing terhalangi fi sabilillah ing dalam jihad ning jalane Allah. La estati una durban fil ardi sing ora iso kuwasa durban ing lelakon safaron fil ardi. Nggih ta.
Niki kula ulang nggih, tapi ampun lebokno ati. Artosipun kula terangno tapi jel lebokno ati. Jadi tempat sedekah sing bener itu bagi mereka yang karena tidak punya uang terhalang fisabilillah. Kula baleni malih. Sedekah yang baik atau sedekah yang karuan disarankan Allah itu untuk mereka yang fakir yang terhalang fisabilillah ya karena nggak punya uang, karena nggak punya mal. Artinya ngeten Kang Iku Mas Pur gitu. Ini kan misalnya ada kelompok orang fakir. Iya loh Mustafa dulu ya. Kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir B, C. Misalnya ini kekayaannya sama, fakir semua. Ini semua di bawah garis kemiskinan. Tapi orang fakir selalu menyisakan karakter pribadi. Jadi misalnya A itu tipikal soleh dan ingin jihad, tapi tidak bisa jihad karena fakir. B tipikal orang fakir tapi umpama sugih lah, itu ya pasif ning agama. Karena mental dasarnya sudah pasif terhadap agama. Wis pasif terhadap agama, dia pasif terhadap hukum sosial. Kadang kan wonten wis melarat ganti sosial. Lah C wis melarat WTS. Wis melarat ning kali adem begawane nyopet. Nah, dadi Quran gegane sedekah iku ning nggone wong melarat. Sing uksiru fisabilillah. Yang mereka terhalangi fisabilillah. Jadi mentalnya sudah fisabilillah. Cuma terhalangi karena tidak punya uang. Iki sing sedekah sing mujma' alaih cara Allah bener. Paham Kang Mas Pur iki? Dadi lil fuqara alladzina usiru fisabilillah, berarti dia sudah punya mental fisabilillah. Cuma siru terhalangi karena keadaan. Kulo nate Mas Pur ini kisah nyata. Kulo dikonco melarat, saking melarate nanti derek kulo 3 tahun mriki. Bapak ibu ten gadah, mboke nata tangan Gus. Kulo nu melarat nggih santri nggih saleh. Donga mustajab. Kepengin kulo di dhuwit kok gak tau keturutan. Ini nganti saking melarat terus kulo jawab ngene lho. Wong melarat itu kadang elek, terutama melarati santri kok kuwi. Maksudnya seperti kadang saat kita melarat Mas Bro, agama ini nomor 2. Jadi misalnya kita donga duwe duit, utuh donga kepengin sugih. Tapi kita ada berdoa gini misalnya, ya Allah saya ini sudah miskin. Jadikanlah teladan bahwa orang miskin pun bisa mencintai engkau. Orang miskin pun bisa berjihad ilaika. Nanti malah ratem ngono ya kok sahabat. Kalau sahabat dulu kan gitu, orang-orang miskin datang ya Rasulullah, saya tidak pernah minta engkau karena saya tahu Rasulullah tidak orang kaya. Tapi kali ini karena ada jihad dan harus punya panah, punya pedang, lo betul di panah gitu, pedang lo jaluk ya Rasulullah. Tapi mereka nggak jaluk sing beras gue mangan utawa. Jadi beda sih kan, sampai al-farqu bayin. Mungkin sampai juga tinggal di surat Tobat ya, mereka minta Rasulullah peralatan jihad mohon lah. Nah perang saya ikan ekstrim dalam bahasa sekarang jihad mohon lebih netral. Peralatan jihad. Apa yang melarat model saat ini? Kalau mau dereng mangan, anak kalau piambak lorong mah. Lo kita tetap seakhir, kita ingin sedekah Ramadan, jangan salah paham, kita tetap seakhir. Tapi yang perlu sampean pikir, podo-podo seakhir, podo-podo kita meletakkan sedekah gelil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Jadi ada unsur fisabilillah. Padahal sampean lucu dengan Romanto. Misalnya sampean punya Kang Mas Pur misalnya. Saya lele Mas Pur kan terlibat ning TK apa terlibat. Kowe nek ketemu wong melarat tipikal pasif. Dikek-dikek langsung mikir dikek mangan, kok dikek sedekah wis langsung mikirnya gue dadani omahe butuh perabotan. Nah zaman Nabi kan enggak, orang datang ya Rasulullah saya ini ingin sholat tapi saya tidak bisa karena batu sholat mulai. Kenapa kamu setelah sholat kok lari pulang? Ya Rasulullah saya tidak punya pakaian satu. Setiap kali kalau jagoan ke masjid, kalau jauh tunggu masuk. Lu kan kadang cerita. Artinya mau menyodorkan permintaan pada Nabi kalau kaitannya fisabilillah, tolong saya beri baju untuk sholat, beri saya peralatan untuk jihad. Itu sampai dengan surat Toba wonten teman wala alal ladzina idza ma atau kali tahmilahum qul ta'ala ajidu ma ahmilukum alaih tawallu a'yunuhum tafidu minad dam'i khazanan alla ajidu ma yunfikun. Ya Rasulullah saya ini ingin jihad tapi tidak punya pedang, tidak punya peralatan. Nabi Bapak melarat lagu ora duwe. Iku nangis, Mas. Nangis karena tidak bisa dari Nabi jihad. Terus aniki kan boten sampean melarat, nangis ora entuk duwe. Ora mangan serung dino kucir entuk duwe. Artinya gini ya, sudah melarat tadun nafsi cara bahasa sufine malah simpel meneh. Wis melarat tadun nafsi ora malah simpel meneh cara bahasa sufi. Wis kire adu roti demi weteng malah elek malah lara. Cara sufi malah praktis malah nggih fonis. Artinya
Artinya kita sudah melibatkan Allah, amrun sama wiyun. Wis ngono demi weteng, malah elek cara sufi. Elek wong donga iku demi weteng kan. Mergo wis nglibatno samawi rupane Allah dibeli urusan weteng malah meneh kan. Cara logika sufi malah ekstrem meneh. Ndak artinya kita kepingin dah sedekah ya ABC. Lah nek sampean tangkep berarti Islam anti sosial karena saya tipikal WTS urutannya ngeten karo Manto. Yang A kita sedekahi karena til jihad. Paham Mas Bur? Yang C misalnya masih punya mental buruk WTS ini kudune urusannya double C mengarahkan dia bahwa hidup itu ilau. Iki sing C kudune ora bakal sedekah C ingatkan dulu. Kowe iku keliru boleh urip lewat itu gitu. Artinya diingatkan sing kaitane ilawo dulu gitu. Karena sampean sedekah ya rugi. Lagi Mas Bur, sampean sedekah rugi. Dari sedekah Anda malah dene iso beli alat pengaman, malah pede nang nglakoni seks. Apa loro sampean malah? Enggak malah membantu sistem sekarang kan gitu. WTA itu hanya ditolong diberi uang supaya aman saat berhubungan seks. Jadi akhirnya gue alat kontrasepsi gue apa intinya gue pengamanan. Orang kok gue ninggal zino. Emang sudah kok iki malah gue matur nuwun Pak Mustofa, kalau begini nggak ngangge kontrasepsi saya ngangge malah aman malah orang sampai artinya sudah kayak sampean malah tiga gitu. Namun ini kudu dieling-eling ayat. Jadi kita tetap ingin sedekah pada siapa saja, tapi andaikan sama-sama dalam jumlah tertentu, itu tetap wonten sifatnya sedekah lil fuqara. Tapi alladzina usiru fisabilillah. Kalau baca sarah, jadi orang-orang yang punya mental ingin jihad. Jadi misalnya kita tahu lah, mental dasarnya Mas Pur misalnya ingin menghidupkan TK, mental dasarnya Mas Ba ingin menghidupkan ngaji, mental dasarnya Mas Romanto ingin ngurip-ngurip Islam. Terus nggak bisa semua karena terhalangi. Misalnya Ahmadun kita tahu mental dasarnya ingin mengembangkan Islam terus terhalang karena nggak punya uang. Bodoh-bodoh sedekah itu dialokasikan yang begini itu. Kan wonten toh Kang Romanto ya masuk Islam santri tapi tipikal wong e di duit mikir awake dhewe. Misal ibadah lah milih haji. Jadi ketika di duit kan milih ibadah sing sifatnya pribadi. Kan wonten tipikal begitu. Kan repot terus itu. Kan wonten nek karo mantu misalnya tipikal wong Islam wis melarat misalnya di dhuwit 200 ripis yo mikirin kok tak tuku rokok nggo tuku ngombe go apa ya ora kepikir blas jenenge ngekek masjid 50 ripis ta 100 ripis yo akhirnya nganti mati melarat 100 sedekah dadi ono wis melarat ta apa sedekah padahal dia bisa gitu lah dia kan punya 500 ripis kan tepiso misalnya dia oke ya Allah 100 ripis untuk masjid ini hak buka yang 100 ripis untuk saya yang 100 ripis untuk anak saya jadi jelas masih mendialkan diri dengan Allah. Mulane tetep ono acara tani jadi fuqara sing alladzina uksiru fisabilillah habasu anfusahum alal jihad. Tegese terhalangi alal jihad. Nazalat fi ahli sufah. Ayat ini diturunno ning ahli sufah. Ini ku sahabat golongan Abu Hurairah CS. Wa hum arba'u mi'atin minal muhajirin. 400 minal muhajirin. Kursi itu diperuntukkan cara saya kursi itu diperuntukkan sopo arba'atu mi'atin li ta'allumil Quran krono belajar Quran wal khurus lan metu ma'asaroya seperti biro-biro pasukan perang. Paham ya? Jadi sedekah itu pada orang fuqara yang itu tadi mendedikasikan diri, mempersiapkan diri fisabi. Ya sabu nyangka hum ing fuqara sapa jahil wong bodho agnya hal sugih ora ta'afuf krono saking wikine. Li ta'afufi manis soal wa tarki. Ta'rifuhum ngerti sira hum fuqara bisima hum kelawan alamat-alamati fuqara. Bas alunaro padha njaluk sapa fuqara anasa ing musa khafan khale tenanan ora njaluk kharing ngungseng cara kiye kuno manane ngungseng. Wa mau te apa wae tun bukan fakno sira kabeh min khairin sang apian. Fa inna wa mung saten dawa bi kelawan ma iku alimun iku pirsa. Pirsa tok wis cukup. Wong Islam kudu wae apa pirsa tok wis cukup. Faham gitu, jadi menyangkut sedekah itu kita tetap ingin sedekah pada siapa saja. Juga kita ingin berbuat baik pada siapa saja. Tapi wonten urutannya itu, berbuat baik pada orang nakal ya kita peringatkan untuk tidak nakal. Gitu. Ojo kok dicampur aduk, akhirnya semua fasilitas diunduh. Semuanya repot, zaman akhir kacau kabeh. Yang ngilangi IT ora kok terus wong ninggal zina, jalan keluar ganggu pengaman, ini jadi beda. Betul adil karo mantu. Misalnya A itu cara terminologi agama anggap aja azab, free sex. Tapi orang-orang publik ngapa mana nak model tentang media massa
karena seks tidak aman. Jadi rumusnya orang kok ninggalo zina ini tapi nganggo pengaman, repot. Paham? Bodoh. Ketika mereka miskin, rumus dasare iku ngalokasekno dana sosial diukir-ukir demo dana sosial kudu turun. Tapi ketika miskin mereka ngamen. Wes ngono jaluk-jaluk. Artinya iku lah Mas Bro, ndak punya malakah satu karakter yang baik. Kalau miskin itu ya kerja. Misalnya tidak dapat kerjaan ya latihan hidup iman, tidak berbiaya tinggi. Ndak itu tambah miskin. Itu tambah biaya tinggi, rupa merokok anaknya ngelamun aja. Tambah bingung terus nyabu. Jadi kita ini bangsa yang susah, Pak. Paham nggak Romanto? Jadi tambah miskin, tambah biaya tinggi. Uang nak wis mapan, malah gak biaya tinggi. Mereka gak nyabu, gak jagongan, gak amin rokokan. Tapi di Indonesia tambah miskin biaya tinggi. Jadi sampai bingung loh, biaya orang miskin di Indonesia kayak marah-marah. Jajal apa? Tambah miskin biaya hidup tinggi, malah jagongan terus. Tapi ada santri yang melarat-melarat, jagongan terus, masakan terus, rokokan terus, sing soleh padahal. Iki sing tipikal wong soleh, tambah melarat tak tambah boros. Gak amin rokok anaknya, menjagongan anaknya. Men masakane bebek wong bobo iki sing santri padahal. Sing ngabangan tambah melarat tambah biaya itu tinggi, sek kebutuhan. Nyabu kebutuhan. Modanane PBB dientekno biaya miskin model Indonesia Afrika ngeluh. Mergo ternyata biaya hidupnya napa? Tinggi repot sampean ngawiti iki. Amalane Allah memperingatkan fuqara yang perlu diperhatikan orang-orang sing awalnya duwe mental fisabi lillah. Jadi jelas ana aturane. Alladzina rumanu akain fiku an infaqna saballadina amwalahum bilail ing dalem waktu bengi wan nahar siron khalir asya wa alaniyatan. Falagum ajru minta rabbi mala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Falagum mongko iku kedue mana jurum te ganjarane man inta rabbi mala khaufun alaihim ora ana wedi wala hum yahzanun ora susah. Bor ganti pasal sane. Iki pasal tentang ekonomi. Alladzina yaquluna riba, utahe wong sing mangan riba. Ya khuduna ku wa asiyada fil muamalah, tegese ngalap riba lawan ditambahi. Layaku mulai iku ora padha jumeneng sapa alladzina iku riba. Wong sing mangan riba ora iso ngadeg ning kuburihim. Illa kiaman kecuali ngadeg kama yaku muladi kaya oleh ngadeg sapa alladzi wong. Ya takhabbatu ingkang nglindih ing man. Yusri'uhu tegese nglindih ing man. Sapa setan lemasi krana kejinan. Di wong sing mangan riba iku sok ben tangi kok kuburan koyo wong hakok, koyo wong kena kerasukan jin. Tapi kok wong telmi lah. Koyo wong terbelakang mentale lah cara bahasa saiki wong terbelakang mentale. Dadi tangi kok kubur iku hakok koyo wong terbelakang mentale kena jin. Lah iki kaute mengkono-mengkono tangi koyo jin, tangi koyo wong terbelakang iku bi anaku. Bisa babi anakum qol. Inamal ba'u misur riba, dagangan iku padha karo riba. Fil Jawa sing dalam menang. Kedagangan ya boleh badi, riba ya boleh badi. Jadi cara pikirane wong nakal, dagangan ya padha mek riba. Riba ya boleh badi, dagangan ya boleh badi. Jadi kadang tadi wong nakal itu kadang cerdas. Jadi zaman Nabi itu mulane sampean aja anut wong nakal, kok menyangkut kiai politik. Ayo kiai itu jebule politik ya boleh duit. Lah aku ngene iki dadu togel golek dhuwit padha. Dadi nek diitung ngoten pancen padha kabeh. Repot. Dadi mulai dhisik wong nakal ya pinter. Lah mulai riyen wong nakal ya pinter. Kadang ngerti jamek, artinya pemersatu masalah ngertos. Ya mau wong dagang golek apa? Golek badi. Lah aku riba ya golek apa? Badi padha golek ziyadah. Artinya wong nakal ya iso cerdas, kan repot. Nek kalau cerita teng jenengan, dadi nak nuruti akal, ku agama rusak. Kalau cerita jenengan kula nate ditakoki tiyang. Gus Abdul Sufuf Softi, sof awal. Nah, ngono masjid Indonesia keliru. Takut keliru piye? Masjid memanjang akhirnya ono sof 2 3 kon gawe selatan utara. Jadi ben sof awal kabeh repot ya agama diakal. Ya ora ono agama iso aku. Padahal wa halalan ngalor sapa wa ta'ala al-bi'aibe wa harumalan ngaramno sapa arif baik riba wa ngalalo baik ngaramno riba. Faman mongko disabane wong jaat teko iman apa mau itu napa nasihat mirrobi sange pengirane man fantah mongko nurut intiha leren sapa man palaku mongko iku tetep diman mau te perkara salah kang muslimat sapa apa mah wa amru te urusane man ilapo. Jadi wong sing dinasihati Allah fantah mongko leren iku urusane kanggo Allah. Artinya urusane
sing dhisik-dhisik falahu mongko iku kedue man mau te perkara salafa kang wis liwat. Oh to. Niki lho, niki niku nganggo bahasa fikih kula baleni malih ya. Ngaji be madun atau ngaji tarikh. Paman jauh mau idotun. Sapa wonge teko ing man apa mau idotun nasihat mirabbi fantah mongko nurut intiha leren. Falahu mongko iku ketep kedeman mau te perkara salafa kang wis ngutangno sapa man qoblan nahi. Ela starik dumin. Di falahu masalah qoblan nahi. Ela starik dumin. Jadi ingatan guys, sebagian mufasir ingatan. Jadi misalnya ingatan nih, kalau tidak 1 juta, ngutangi Kang Madun. Saya punya tradisi jahiliyah. Jadi riba Islam itu kan rian zaman jahiliyah kan riba. Bahkan Sayyid Abbas mawon ngelakoni apa? Riba. Paham karo mantu. Jadi Sayyid Abbas itu pamane Rasulullah itu terkenal rentenir. Jadi nak utang 1 juta, Mbak Madun 1 bulan gak disaur, jadi 1 juta 100. Nah, 2 bulan 1 juta 200 begitu. Itu ketika saya tobat itu tetap punya hak ru'usu amwalikum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Jadi ketika saya tobat itu tetap punya hak tagih ning Madun 1 juta. Orang kok terus gagal total betul. Tapi ribanya tetap haram, tapi saya punya hak. Itu jenis falakum masalah. Ketika aku tobat tentang riba itu tetap duwe hak apa sing tak utangno Madun. Dadi salah paham mendingan gue bahasa fikih Islam. Nah, sampeyan ngaji fikih kitab salah kan tidak fikih. Kita utang ya, sama nak tentang takrib kita habis salah. Salah artinya utang. Orang ulama salah, betul ulama kuno betul salah pun datang pikir artinya apa? Utang. Bang, amalannya kaji Nabi pas pidato nih khutbatul wada kan ngendikan kullu amrul jahiliyati tahta qadamai ya maudhuun. Semua tradisi jahiliyah itu tak gugurno. Termasuk di gugurno wa awalu riban atau fil Islam riban Abbas. Pidato Nabi nih haji wada kan wa awalu riban atau fil Islam ribal Abbas. Riba sing tak batal fil Islam pertama sing tak batal ribane Sayyid Abbas. Padahal pamane dhewe. Jadi tradisi rentenir harus dihentikan. Dan tradisinya paman saya sing rentenir juga harus dihentikan. Mulane wa awalu riban atau fil Islam ribal Abbas. Jadi riyen tegas. Jadi nak riyen ku saged. Niku Kang Mustofa hukum ditegaskan tapi orang tetap diarani ramah ya karena orang itu yakin itu atas nama Allah, atas nama pribadi. Nah, riyen saged. Misalnya jenengan di paman rentenir. Sampai ngeloro itu orang yakin itu amruh. Orang kok nganti wong darani Mustofa kereng itu ndak. Jadi Nabi dulu gitu. Dengan pamannya juga tegas. Wa walu riban atau Islam ribal Abbas. Tapi ya karena hukum. Dia tidak menyinggung ya. Memang dia karena hukum. Beliau karena hukum. Nah saat ini kan buatan hukum dibolak-balik hadun nafsi, dibolak-balik ambek kepentingan. Kalau angger takok itiangan saya kira iso jawab. Saya sering foto ya ditanya orang. Sekarang di era modern kan setiap PT itu dua strategi safety net dana pengaman sosial. Jadi misalnya kados Sampurna, kados Gudang Garam Karumanto. Itu memang ada dana untuk kiai setempat. Sebenarnya tidak hanya untuk kiai, untuk tokoh setempat. Biar nggak ada demo, nggak ada kerusakan. Jadi kados Jarum ya tetap nyumbang pondok, masjid. Meskipun ya nyumbang gereja, ya nyumbang Konghucu, memang itu dialokasikan supaya safety net dana pengaman sosial. Begitu juga Sampurna dan kados Privat ngebayar ide untuk untuk nah kalau tak ngerti tiang-tiang. Nah termasuk kemudian yang tanya saya itu termasuk yang sering diberi uang Sampurna. Di dia itu di komunitas Kiai Pasuruan kebetulan sering dapat uang dari Sampurna di Sampurna. Wae hukumnya seperti itu. Wah terus ngoten niku pun masalah istiadat ndak sampean terima atau itu sudah dialokasikan untuk tokoh setempat. Dan mendapatkan tidak hanya Kiai, gereja ya dapat, Muslim ya dapat, Konghucu ya dapat. Untuk tompo sampean nurani ya protes. Karena kebetulan punya perusahaan itu rata-rata kan kufar. Dan konsekuensi psikologis dari nerima gak terus sungkan. Sini wong nopo duwe ning kok disungkan. Wong kiai salami template 1,5 juta ora lali nganti mati. Wong biasane duwe mok 1000. Salami template 1 juta emang lali piye? Bisa aja. Jadi akhirnya kiai ini lebih sopan timbang Cina. Ya nggih. Konsekuensi 1 juta dengan mantu. Cina ini rung takok kiai ini takok sih. Kalah. Enggak jelas kalah. Kamu ada kemarin demo di Kediri sebenarnya kiai demo Gudang Garam memang deh. Aman tak kok hukum itu bisa menjawab. Harus masalah istihad dia berubah. Nyata artinya itu harus diambil, langkah itu harus jangan ambil. Sampai kebetulan kiai seputar Garam atau seputar Jarum. Kalau menangi Kak Romanto rame-rame nerian
fatwa nih Mbah si A, si B gak boleh Jumatan masjid alun-alun Jarum. Mereka masjid alun-alun disumbang Jarum. Mau tuh sensitif kan? Kalau menangi, artinya kayak cilik, kalau nggak sensitif. Saat ini buatan sensitif, bodoh kafir, bodoh Islamir arah. Seorang orang saja sumpah kafir, presiden kafir, PDI orang urusan misalnya guys, saya guys. Sama nggak orang sensitif saya. Kalau menangi nih cilik, kalau pasaran nih kudus. Nah sampean, cara sampean bi, nah ono kejadian. Malah jahat, malah mengajukan ya. Artinya ngerti gitu, tidak masalah ijtihadiyah itu banyak repot. Pokoknya sampai ngukur orang hati nafsi tau orang. Kalau nanti ketemu profesor, ketemu tiang-tiang pinter kayak money laundering, uang yang dicucikan. Itu sing nguasai itu militer jenderal. Makanya banyak disinyalir pondok tertentu atau lembaga tertentu yang dekat dengan jenderal itu uangnya banyak, itu buatin sakit diaudit kan Romanto. Memang itu money laundering, uang yang ditarik tapi nggak diaudit, nggak ada datanya, uang yang dimusnahkan aja guys. Cina gitu, jenderal gitu, tokoh-tokoh tertentu yang tuh kampus ke atas itu. Itu kalau nggak kita terima, kebetulan yang terima itu kampus kafir atau tempat maksiat jadi repot tenang. Ditompo kita ngerti money laundering, sama uang perjudian, uang togel dan sebagainya. Jadi aku nggak Mustafa. Jadi masalah-masalah ijtihadiyah aku gak ono barilah yaumil kiamat. Wis dok wonten iku repot. Tugale kalau dikonco dagang warung lele, ini kisah nyata. Anaknya mau di Anwar, keluargane Mas Kodol. Kakaknya sering nyangoni kulo. Aku nang Jakarta sangoni 200.000. Dia cerita kulo niku iku Gus paling tak hormati jenengan. Kulo sampe tanglet jujur. Kulo niku anggere marung lele niku ngene iku. Jembatan 5, jadi kawasan Jembatan 5 Jakarta ini sedikit ada hubungan, jadi dekat Grogol. Intinya kok agar jam 2 bengi Semarang bisa WTS kabeh, aku ya ora sakit kayak WTS, jadi duit laku dagangan lele, sing dipangan yo lele dibayar duit, tapi aku ya ora mau WTS. Hukumnya piye? Lho kayak ini artinya kalau namun cerita, jadi pada level real antara hukum teng kita ambek sing dihadapi kenyak. Misalnya sampai rotenan, BTS itu rotimu ya, betul ya. Lagi semuanya ngoten niku. Lah iku dene takib, memang BTS itu kalau jam 2 malam kebetulan keliarannya di kawasan itu. Dene ora takib, Bang. Artinya ora donan so, paling ora. Umur paling ora iso rotenan. Hukumnya dia, lah kadang kiai itu hukumnya haram. Nah itu masing kalau sangat jenengan kan gak adil, kadang kiai nakalan. Udah haram berarti bikin. Mana di tangan ala. Nah ini kalau cerita mulai kalau sering matur jiran, kalau nih wong ngalim paling gak pede. Mereka kadung roh lapangan, nah wong ngalim roh lapangan pede dengan hukum haram. Kalau kulo serai so merem, jadi kayak so pede pikir hukum. Nah jadi ngira hukumnya kalau wong ngalim sering maca fikih, tapi piye lek ngukumi piye bener. Sing takok kanca ngerti uripe kanca kula kadon lele. Gak lele mati tenan. Dene ya ora tenan sing brojo BTS ya ora tenan ora jare. Mbok. Malah ini penting zakat, ini penting zakat, istighfar penting. Karena banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Paham ya? Jadi zakat itu wajib cara kalau orang terima. Karena apa? Banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik itu. Tidak ikhtiar pun nggak bisa. Nah, sesuai nak hukumnya haram kabeh. Bakul benges haram. Karena dengan lipstik daya tariknya malah menarik. Padahal dengan menarik tambah zina. Terus aku ngomong mbek santri suwe-suwe sego yo haram. Mergo wong mesti ora iso zina dadi gara-gara mangan. Lah terus malah rusak kabeh. Lho ki mboten. Wong ra mangan ora iso. Kelaparan sampe. Lah kuwi haram kabeh itu nya. Ribet. Terus mulane saya istighfar, mulane bener Robi ada ya urip sesuai pangeran itu kudu itu istighfar ya. Karena banyak hal yang meskipun kita ikhtiar baik itu tetap enggak baik. Ya contoh kayak hal gitu. Nah ini mulane kalau mau matur ini ngaji ala wong alim. Jadi setengah-setengah aja logika istihad. Tapi sama aja takok jar-jaran ora usah takok. Soalnya ini hukum terbuka, jadi dianalisis secara terbuka kan. Sampai dia lagi langsung be apa itu terus sampai kula. Kados kanca kula. Ini langsung be apa nggih?
Kulo nu dikonco iki kisah nyata di SMS. Aku iku aja kawin uripku ngene. Padahal dene kiai jawab kanca kulo tak anget. Kiai kok ngeluh mek manungsa. Kiai ngeluh mek apa? Kulo gak cocok. Dadi kulo sakniki gak kira ana kiai cek Romanto kan ya kiai, Mustofa kiai. Tak gur jurus tenan. Kiai kok ngeluh mek manungsa. Kiai mek apa? Dadi nek asline nak umat lapor kiai. Kiai ne wis sinten? Apa? Keren bener ane. Tanganan kok bener, ya cocok ya. Are tanggo tenan, niku kisah nyata, kanca kula cerita kula. Gus niku lho cerita kula ngaten-ngaten mripe, tak SMS tak jawab, kiai kok ngeluh ambek wong, kiai ngeluh ambek wong. Tangan dhewe pinter, tanggo tenan. Iki kula sakniki pede ya Romanto. Ngrono tamu kula wis kiai sapa lapor kula kawin kumpul. Kiai lapor be manusa ambek Allah. Menang cocok kan gitu. Wa amruhu ila Allah wa man ada sapa wong balik sapa man faulai kasab bener rupiah khalidin. Yang hak nglebur sapa wa riba ing riba wa rugi lan ngundang-undang sapa sedekah. Allah nglebur barokah riba lan ngundang-undang sedekah. Apa uti apa iku laif iku rasa seneng sapa wa kula kafarin ing saben-saben wong kafir asibin kang akeh dosane. Fajirin. Innal ladina satanu akeh aman wa amilus solihat wa aqamus shalat wa atau zakat. Ngamal soleh lan nekani zakat lahum ajrun min rabbihim la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqwa wa tiyasira kabeh ngapa wadaru lan ninggalo sira kabeh mak ing perkara baga kang cek kari apa mamlan riba sing tradisi riba apa saja riba tinggal ing kuntum mukminin. Fa'ilam taqalu mongko lamun ora nglakoni sira kabeh fadanu mongko ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang minallah wa rasul. Kowe nek gak gelem ninggal riba anggap ae kowe perang ya Allah lan rasul. Dadi nemen menyangkut dosane riba ku nemen. Kowe nek ora gelem ninggalno riba anggap ae kowe wis perang be Allah lan rasul. Bi harbin minallah wa rasul. Tapi umpama ke tobat ya ape wa intubtum lamun tobat sira kabeh falakum mongko iku sira kabeh usambalikum utahe modal dasar modal pokok donya ira kabeh la tadimuna la tutamun kowe ora dolim ora ditoli kok nek uang pokok dibalekno kan aja pepe riba iku haram sak pokoke mbok pangan pisan iku ya ora adil. Wa ing kana lamun tinemu sapa du isrotin sapa wong sing duweni kangilan ana wong diutang ijek kangilan fala ziratun la masara moko denteni nganti gampang wa antas sedekah ira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lam. Watakulan wedya sira kabeh ya maning dina. Turjauna kang dibalekno sira kabeh fi dalam yaumil Allah. Kamu itu harus selalu takut di hari sing kowe dibalekno Allah. Iku dina kiamat kok dina kematian. Di setiap saat kowe kudu wedi dina sing kowe dibalekno ning Allah. Sumat wa fa mangkono den suhoni ditetapkan ditebus apa kulo nafsin maka sabat wa hum lazamun. Dadi pokoke maka sabat ay amilat min khairin basyarrin. Dadi urip pokoke nggo sangu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum kane utangan sira kabeh bidene kan utang ila ajalin musamman faktubu mongko nulis sira kabeh iki nanti utang tulis wa yaktub lan nulis benakum sapa katibun sapa sing nulis bil adil kan adil. Dadi cara saiki nganggo akuntansi ditulis wala balan aja moh sapa katibun wong sing tukang tulis min ayat tu ben nulis sapa katib tama alam aku kaya oleh ngulangno sapa apa fal yaktub mongko nulis sapa katib. Dadi pokoke nek utang transaksi kudu ditulis. Lah nak sistem lembaga sani kan pun wonten tukang nulis marah saya nih walum lilan kudu mimlakno sapa alladzi wong alaihi kang ing atase ladi al haqu hak wala takilan wa diyo sapa man Allah ing apa pengirane man wong sing duwe hak wong sing duwe utang iku kudune sing nulis tenan mergo iku yang akan dibayarkan lan medya ning Allah wala qaslan aja ngurangi sapa man iku saking hak sean. Fa'ingkana ladhi alil haqqu sa'indi fa'ingkana mungkalamun ono sopa ladhi wong alih kang wajib mengatasi ladhi al-haqqu haqqu safian iku bodoh auto ifan atau apes bodoh atau apes mana nih bodoh yang mubadiran itu kasi wong sing nabdirno mali misalnya wongnya di 1 juta cara tasarufnya kacau urung tuku beras malah itu rokok itu jenis tafsir urung tuku beras gua anak bujune malah semarung itu jenis tafsir jadi gak tepat auto ifan atau apes anil imlak ini mau tunggal santri yang didik 20.000 bojone ditinggali 5.000 dek gue sini ngomah 5.000 aku sing lungo 15.000 padahal sini ngomah dia anak tel gue kurang ajar wah anaknya telu tinggal 5.000 alasannya kena ngomah aku sing lungo 15 ulang tulim awalas tadi gue jenenge tafsir gue keliru awalas tadi utawa ora kuasa sapa wong ayu milah ento ngemlakno sapa man gue man mergo le khorasin krana apa jenenge iso ngomong lho cara Yogyakarta bisu aujalin to bodoh bilu kan fal yumlil mongko ngimlakno sapa wali neman diadilkan adil nah wong bisu ya diimlakno wong liya pas tas itulan gawe syahid sira kabeh syahidene ing syahid loro min rijalikum
Fa'ilam yakuna mung kelaman orang sama rajulan ini fa'ilam yakuna ini umpama ora ana wong lanang loro farajulun wa imra'atani mongko wong lanang lan wong wedok loro miman sing wong tardona kang rido sira kabeh menas syuhada sange syuhada atadila ento lali sesat sapa ikhdahuma nak sisine sesat fatu takira mongko ngelingno sapa ikhdahuma ukhra sing liya ngelingno wala basyuhada lan ora kena nolak sapa syuhada idza madu nalikane den kongkon dijak dadi wong sing dikon nyekseni kudu gelem wala tasamulan aja putus asa sira kabeh bosen sira kabeh antak tubuh ento nulis sira kabeh ing mak sohiron hale caci wa kabiron ila ajali maring wajalim mah dadi suwae ditulis aja bosen nulis kira nanti utang diurusan aja bosen nulis sampai jatuh tempone tanggale zalikum mutaiku kabeh waksa tulu adil intawa wa amil syahadah lan luwih ngukurno syahadah mergo gak salah paham wa lan paling mendekati ala tartabu ra mamang ora mamang kan repot nak sing ngutangi cenderung dinaikno sing utang ora elingku mung 1 juta dari sing ngutangi ora elingku 1 juta 100 buar ngoten dak iku ditulis ku marai ben wa adna ala tabu yang paling mendekatkan untuk tidak mamang paham ya agak tulis kan potensi mamang nah mamang kan nakalan sing ngutangno seneng jumlah besar sing diutangi seneng jumlah kecil tentu kali oke tak setoro dari bakul roti ini dari bakul orang kita itu repot ini repot milah sing penting milah sing untung kan menungso ila antakuna kecuali tapi ya pengiran kiru so ila antakuna kecuali yang tahu nopo tijarotun hadiratun dagangan sing transaksional sing langsung sing cash tu diruna binakum sing berjalan antara kuwe iku ora perlu buat tulis kaya sampean tuku rokok terus langsung tok rokok ya wis langsung fare sa'alikum jinakun ala taktubu ora apa-apa mbok ora buat tulis langsung wa situ lan ge seksi sira kabeh data itu nalikane transaksi sira wala idoro lan ora iso di ngani-ngoyo sapa katibun wala sayyidun aja dipaksa aja dilarani kok wong penting kowe tak palu lamun nglakoni sira kabeh fa inna fusukum bikum nek kowe nglarani katib iku fa inna fusukum bikum iku fasik antarane kowe kabeh dadi khurujun ane taat keluar kota tanan taat wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimukum Allah lan mulang kum sira kabeh sapa Allah wa taala dadi kowe iku wedi ning Allah lan ngerti nek kowe ijek diulang Allah wa buti Allah kulise ini ku alimun wa ing kuntum lamun ana sira kabeh ku ala safarin walam tajidu katiban kowe ora entuk katib faruhun makbutuh sebagian kira afarihan makbutuh mongko dagangan apa jenenge gade sing ditampa pegadian sing ditampa fa'in amina mongko lamun ngrasa percaya sapa ba'di bubadan kalau sudah saling percaya fal adil ladzi tumina mongko nekani ya sapa ladzi tumina wong sing dipercaya amanatah amanate alladzi wal yattaqillah rabbah wala taktumulan aja nutupi sira kabeh syahadat ing syahadah wa man disaban wong yaktum gawe nutupi sapa man ing syahadah fa inna mongko sak temen man iku atimun dosa pokok du atine man wong sing memutar balikkan syahadah iku atine dosa atine dosa awake karuan nulise palsu apa uti apa bima tak malu iku alipun iku pirsa mau kula kepengin poso nu khatam bodoh ya bodoh tenan ya bodoh khatam mun kula hitung balik man jadi kula misale boyo Muharram poso khatam tapi mungkin misalnya boten ya Muharram tapi kalau khatamno poso mungkin ayat makkiyah gambel karo mata Kang Mustafa nggih ayat makkiyah sampean pahami saged Kang Ahmad ini mboten bisa diterangno ya surat-surat makkiyah kan gampang yo surat makkiyah ku kan gampang kan setengah donga paling donga hukum cerita-cerita dhisik Nabi Yusuf tergoda setengah bayi paling ngono-ngono iku surat makkiyah kan gampang-gampang enggak ayat makkiyah mesti gampil-gampil Nabi Yusuf cemplungno mangan serigala mulane gampang digo pidato pokoknya gampang-gampang kan Nabi Yusuf didrengkeni dulure jare dipangan serigala barang keluar kau serigala digodho setengah bayi malah cerita hidup ini setengah bayi melayu dituwari aku apa kan ceritane wah aku kok kena apa kudu iso kok bojone impoten kok roh bae kiai aja kurang ajar cerita Nabi Yusuf nanti roh impotene bojone sinten Zulaikha ana santri ditakok bah jenengan kok roh ana kitabe jeneng ya kitab niku kok roh bingung kan musuh ceritane detek ya dhisik kan boten enten syutingan karo Romanto ya ora ana CD kok yakin ning kamar digodho terus seksine sapa Zulaikha pe Yusuf jare saling godho sesine sinten wah terus jare bojone napa impoten ya seksine sapa meneh sing ana ning Quran kan ya walakat hamad bi wa hamad bi jenenge sing sitok niku bubar sing sitok setengah baya ya wajar saumah saling tergoda kan ngoten tok kan tapi wong kan berlebihan oleh fantasi berlebihan
Ngono, akhirnya pas ini berlebihan sebagian film gambar Rasulullah kok beratus. Waduhan toh. Terus akhirnya malah juara. Jadi fantasi itu terkacau. Lah ngono ora kudu Nabi Yusuf. Nabi cara Nabi yo. Ada repot. Artinya kayak tafsir itu nak berlebihan. Itu kurang ajar. Mulane kisah nyata Imam Rozi ini kan rumah ilmu kelas tinggi Ahmadun Raro. Ini ilmu kelas tinggi. Imam Rozi ulama alim betul. Ngarang kitab tafsir itu berjilid-jilid. Ya gara-gara ini ngotot misalnya cerita Nabi Yusuf yang ngotot niku. Zulaikha metu kok kamar, mati detail. Nabi Yusuf rapane terus sing Zulaikha ya rapane pokoke nganti ngeri ya. Mulane bareng Imam Suyuti ditakleti. Kaifa taqulu fi tafsir Rozi. Piye cara kowe tafsir Imam Rozi? Mawajat tafsiran walakin ra'yan aku iku ora tafsir. Imajinasine dhewe, pendapate dhewe. Mergo ngarang kitab berlebihan kan ngoten. Iku atuh gale misale Romanto ngarang kitab. Robbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya iku duwe LGE, duwe mobil. Akhirnya kan geleramnya cangkeme untuk dindi kan. Gimana? Padahal enggak mesti hasanah artinya kayak itu enggak mesti. Itu kersane apa? Lah kok sing wong melarat ke amatir hasanah ora kudu bentuke di mobil. Carane ngarang kan ngoten. Ya ora kudu bentuke di omah. Tapi istiqomah apa? Lah kok sing Balukman ngarang bidon hasanah, artinya serba menarik. Dadi intine ngeten, tafsir rata-rata bodho ni. Mulane kula wingi ngaji nggih pede mawon. Kula kadang ra ngandel mek tafsir ngenten. Kula mergo pede kula wong alim ngerti tafsir di sing wajib dindel. Mbek sing ora wajib dindel. Kok mesti gramnya. Jadi Imam Rozi akhirnya idza qara'ta kitabahu lam yajid tafsiran lil Qur'an walakin wajadta ra'yan lahu. Kowe ora entuk tafsir tapi ra'yan lahu. Itu kiai-kiai sing tukang gadok-gadokno Kang ya. Sak aja dipidatono 2 jam. Sing artine ayat tak paling 2 menit 3 menit. Liyane iku gadok-gadokane dhewe nggih. Ngomong kok ndi-ndi. Iku surat tafsir. Jadi akhir ya seorang kok akad Allah siji iki semua ndindi. Wah bener bicara Gus Najib. Kok kenal apa ae bareng rang nopo ndindi. Kok kenal pangeran. Kowe kok pede rang nopo ndindi kok roh. Lah bener tafsir Jalalain dengan nggih tafsir maju tadi fantasinya ndindi. Lah wong fantasine dhewe iku wae misale Nabi Yusuf bin Zulaikha ceritane ngeri-ngeri sing versi tiang-tiang ana cocok mergo ini untuk izinge ceritane cocok ana wong kudu sing apa menarik malah kiai ini mergo kiai ini lah mulai tertarik mbek rondo lah kok nang ngaji beli nekat dene kan lho oh ngoten to Pak dibeli Nabi Praman tenan apa manfaat Nabi Yusuf ngomong awal-awal jujur malah nggih media Nabi Yusuf tiga sekali royan tahu ngene ini bener tafsir Jalalain ora pati kakek ngomong sedengan ini tenan ya lillahi ku tetep kedhe apa ma bisa mawati utahe apa sing ning langit wa ma fil ardi wa itu lamun ngetokno sira kabeh maafi anfusikum apa sing ning atimu autufu utawa samarno nyamarno sira kabeh ing maafi anfusikum hasibku monggo ngisab ing sira kabeh di iklan mas apa mbok ketokno mbok ora tetep dihisab apa bae biru mongko nyepuro sapa di majasa wati majasa apa ala kulli syai'in qadir. Amanah iman sapa rasul bima kan perkara unsilakan tinturon apa ma ila maring rasul mi rabbi sanging pengirane rasul. Wal mukminun lan yo iman sapa iman wong mukmin. Kulon des kabehane rasul lan mukminin. Kulon des kabehane rasul lan mukminin wa amanah billah iman kelan Allah lan malaikate Allah. Wa kutubilan kitab-kitab Allah wa rusuli wal yaumil akhir. Lan fariqu ora bedano ingsun bena ahadin ing dalem antarané wong suci merusuli sanging rusule Allah. Artinya kabeh rasul tak imani. Ora kok wong Yahudi anti Nabi Isa, kok dianggap anak zina. Wong Nasrani anti Nabi Nuh. Versi sebagian Nasrani ngeri lah Mas. Jadi Nabi Nuh dianggap zina mbek anak. Jadi nak wong iman kan mboten, nak wong Islam iman sedanten Nabi Isa ya orang baik, Nabi Nuh ya orang. Jadi la nufarriqu baina hadim berusuli. Rasul Allah tak beda-bedano tak imani kabeh. Nang Yahudi ora, nang Yahudi ada Nabi Isa anak zina di nabi berlebihan. Kejarong Yahudi sing keren Nabi Uzair ora Nabi Isa. Wa kaulan padha ngucap sapa rusul sami'na wa atona, sami'na ngrung kita wa atona. Kufrona kadhe kula nyuwun pangapurane jenengan Rabbana wa ilaikal masir.
Layu kali kurang merdi sapa apa nafsane awak-awak nila usaha kecuali sesuai kekuasaane nafsu. Kekuasaane awak-awak. Jadi Allah gak maksa kecuali sesuai kemampuan. Ya termasuk kemampuan optimal aja apa sithik muni ra kuwasa. Lah tetep kedue nafsu mau te perkara kasabat. Wali laha manfaat kedue nafsu mau te perkara. Pokoke akhir lam niku laha manfaat lagi kena alih aku. Marat ora kiye ngono. Artinya memang laha itu hal positif, nah alih sing rugi, sing negatif sing rugekno laha itu tetep kedue nafsu maka sabat wali halan ing atase nafsu makta sabat. Jadi awak itu bisa diuntungno ambek sing dilakoni, ya iso dirugekno ambek sing dilakoni. Sampeyan bener ya dadi untung, nek keliru ya rugi. Robbana do wala tu akhirna ampun ngalap kita naik kita innasina la tu akhirna ampun ngalap jenengan naik kita pilih kau lan siksa innasina lamun ari kita awak to atau salah kita. Robbana do pengiran kita wala tahmil alaina ojo bebani panjenengan alena ing atas kita isron beban kama hamal tahu alal ladina min qablina kaya oleh nanggung panjenengan ing malal ladina min qablina. Ya Allah jangan beri beban sing kados beban orang-orang sebelum kita. Sebelum kita bebannya kan berat. Mingkot nafsi misalnya yang harus bunuh diri, tadi tobat itu bunuh diri fit taubat. Jadi nak tahu salah itu mati nih. Apa tobat itu apa membunuh diri sendiri kan ngeri. Wa ikhraji rubu ilmal fi zakat. Jadi zakat itu buatin 2,5%, tapi apa seperempat itu jadi sampai nanti 1.000 zakat itu kan 20.000 bangkrut seperempat. Robbana do pengiran kita wala tu khamilna ampun nanggung jenengan nanggungno jenengan naik kita malah kota mak ing perkara la kota kang ora ana kuwasa iku mujud ana kedue kita bi iklan. Robbana wa'fu anna lan kula aturi nyepura panjenengan ana sing kita waghfir lan nyepura panjenengan mari kita warhamna lan melasio panjenengan naik kita antamulana ini sampean biasa tahlil roh manane soalnya anggap mawon biasa tahlil antau ti panjenengan iku maulana iku bendoro kita sayyiduna wa mutawalli umurina. Nah, sama nafsiri berlebihan ya royan lah gitu. Maulana Gusti, jenenge Gusti kudu dituruti. Jenenge Gusti ku sing ngoten akhire cerita. Koyok Gusti Kanjeng Sultan, akhire dipadakno Sultan. Wah, akhire malah nuntiti kuwas ngene bener. Jadi Imam Rozi ngarang kitab berjilid-jilid. Rumangsane prestasi. Jebule ana ulama komentar, "Oh, royan lah." Sekarang berjilid-jilid ra mesti prestasi ya, royan. Orang prestasi. Kok pidato, ya iku yo hebat. Pidato 2 jam ngomong hukum. Jajal sing ora ana padha ngalime ketara wedhute alim. Fansurna mongko kula aturi nulungi panjenengan naik kita alal kaumil kafirin ngalahno ing atase kaum sing kafir. Nah, kaum kafir dikalano maksudnya di iqamatil hujjah. Kelawan jumlahno hujjah. Dadi sampean aja urusan perang. Di iqamatil hujjah, kelawan jumlahne hujjah. Wal batilan kemenangan fi qitali. Jadi perang itu tidak harus menang, itu tidak harus konteks perang. Jadi kadang menang secara hujjah, secara argumentatif, secara hujjah. Wal bati fi qitali. Fa inna min sya'nil maula mongko satamne setengah sange sya'nil maula ayan surah ento nulungi sapa maula awaliya ala adang ini obrol mun bolak-balik matur jenengan. Kemenangan umat Islam itu tidak hanya menang perang. Umpama menang perang lah jebule do tetep zina, tetep nyabu terus menang opo. Lalu kalau bingung Mas Bro, iku lho Mas Romanto. Kados ngeten pancen wong Indonesia yen ora waras lho, wong Islam lha iku. Dadi kita repot Mustofa. Kiai-kiai, nggih kula Romanto kabeh. Itu ajaran Islam gak dianggap prestasi. Tapi nak ketika dilembagakan dunia malah dianggap prestasi. Contoh paling mudah itu gini foto, ini yang nyata. Ketika seorang Kapolri atau Kapolres Kapolsek bisa memberantas narkoba, itu kayak prestasi dan kita ngatungi jempol itu prestasi. Mergo iso berantas sama. Nah, tapi dengan ajaran Islam kita dilarang nyabu, dilarang narkoba, dan karena ajaran itu kita menciptakan sekian ribu generasi, berjuta-juta generasi yang bebas narkoba, ora prestasi. Jadi intinya apa? Unsur agama yang mestinya lebih berprestasi itu kayak ora prestasi. Kudune negara harus terima kasih sama umat Islam karena bagaimanapun mayoritas umat Islam meninggalkan narkoba ya faktor ajaran Islam, ya faktor Islam itu sendiri. Tapi ketika wis ono kena narkoba terus polisi iso berantas itu kayak prestasi. Ngalano prestasi ini yang sekian juta ribu karena nggak narkoba, karena Islam, karena ajaran Islam. Intinya ngeten Kang Romanto. Agama yang membawa satu prestasi kayak bagaimanapun ya, atas nama Islam kan orang tidak zina. Kalau tidak zina ada aid. Kok ya gak prestasi?
Tapi harus sumbangan kok PBB nyumbang BTS disembuhkan dari virus HIV. Kok ya prestasi wabit tenan nulung wong. Artinya apa? Jadi pemutar balikan cara berpikir kita sudah rusak, terus ngeri. Lho tenan, kiai lan aku ketemu Kapolda atau Kapolri. Terima kasih Pak, polisi Anda sudah memberantas narkoba. Sak top-tope polisi berantas narkoba itu paling wong sing wis narkoba 1 juta, paling sing selamat itu 1,5 juta. Lah padahal kiai iku gara-gara ajaran nih bocah mulai cilik atau narkoba mati tenan. Dan jumlah yang diselamatkan kiai itu betul-betul selamat loh. Sampai nak saya lele sampai orang tahu tuh narkoba. Dannya karena ajaran kiai itu malah selamat tuh kalau rasa ngenteni tahu kecelakaan. Tapi malah kau era prestasi. Dan kiai ini pintu tenang, maturun ke Kapolri. Nah aku buatin orang jadi kiai kok. Disuani Kapolri jadi Kapolda. Lo tuh menengah apa? Terima kasih. Jadi ada meni prestasi ini berantas ini. Aku mau berantas. Santri saya aku tiru aku ngempet gara-gara ajaran orang lain sini gimana? Kue sing wis wong zina kok selamat to malah ngomong prestasi kula, misalnya kula di santri saya diruangi ngempet ra zina gak jaga prestasi. Dene nyelamet wong ning kali adem 10 meni memberantas apa? Zina kok penak aku soal matur nuwun. Gak gelem lho matur adem. Lagi iki bodoh gelem meni matur nuwun. Lagi ora adil karo matur. Misalnya saya lele Ahmadun di santri 100. Raga ajaran Ahmadun ora tau zina tenan satu diruangi ngempet. Kudune kan prestasi kan mantap. Tapi mungkin nonton polisi terus duwe citra iku sing iso berantas zina ning pasar kembang paling nyelamet to calimo iku wis selamat tenan beber zina nek mau rahasia tok. Mau rahasia tok. Ngono kiyaine yo muni matur nuwun polisine sita itu bangsane nyelamet to zina. Nah intinya gini Bos ya, betapa ajaran agama yang sebetulnya juga proyek nasional kayak pembasmian haid ya. Apa memerangi narkoba ini jauh sebelum itu agama itu sudah anti narkoba, anti zina. Tapi kaya aku sing nganti ku negara. Kok penak. Gerakan melawan narkoba dihukum mati kaya aku prestasine Megawati kan ngoten. Mboten prestasine Pak Yai. Padahal sing anti narkoba tenan Kiai. Tapi dasar Kiai ra roh matur nuwun. Wae tenan mega berantas zina. Berantas narkoba kula mboten purun matur nuwun. Artine ngeten acara kula. Apik mega umat Islam ya maksudnya. Artinya yang karena pionir Islam Pak Romanto memang lebih dulu Islam. Jadi kita harus kulak wali, cara berpikir kulak wali. Ya akhirnya ya wali tenan loh, terus repot. Kita ini akhirnya jadi umat Islam gak pede karena tidak merasa punya prestasi. Coba kalau sama cara berpikir kayak saya, umat Islam itu punya kontribusi besar terhadap penanggulangan narkoba. Banyak tertanggulangi tenan. Orang yang pernah mondok sampai ngajari tenan, kalau sampai di pondok santri 100.000. Apa punya santri 100. Kang Fuadin misalnya di masjid itu ada santri 20 selamat ke narkoba. Mustafa di 20 40, Karumanto 2 artinya berapa di kawasan Wonokromo sing mana nggak terjangkiti total dengan narkoba gara-gara diselamatkan fatwane Pak Madun. Fatwa malah nggak ngerti. Lho mereka sing wis nyelametno sing urung mesti selamat tenan. Muni tahanan aja beredar berarti kan polisi kan narkoba aja beredar mboten teng tahanan. Polisine wis membusung dada kok prestasi. Jebule bar dirahasia ning gone tahanan ora nek. Lah prestasi Kang Madun kudune sing entuk penghargaan kan Kang Madun. Ini hebat tenan gara-gara beliau udah cilik kan mboten kenal kan. Artinya gini, prestasi-prestasi itu andikan umat Islam itu menikmati, artinya kan terus pede. Sementara negara itu dianggarkan sekian miliar untuk memerangi narkoba, diajarkan sekian miliar untuk memerangi HIV. Santri kiai rasa anggaran itu prestasinya kuat. Itu tadi kan benar-benar meninggalkan zina, benar-benar meninggalkan narkoba. Jadi kalau bingung, ya ini alhamdulillah Mas Bro ya, banyak orang-orang kampus itu yang sudah mulai sadar Kang Romanto. Kenapa sih proyek-proyek negara yang atas nama yang kayak apa memerangi narkoba, memerangi HIV, kok udah di atas namakan agama? Padahal di atas nama agama itu lebih efektif karena nyatanya agama Islam Kristen semua itu melarang itu. Gitu. Karena malu, jadi di era yang sudah modern ini ngomong agama itu kesannya kan kuno, ujung-ujungnya kan nonton. Padahal sebetulnya kan jauh sebelum ada negara Kang Romanto yang noto tatanan hidup nanti itu kan agama gitu. Dan jauh sebelum ada gerakan anti narkoba, kiai sopo wae teng desa urung dikai penyuluhan ta yo anti napa? Narkoba anti madat. Mulane kamu Mustafa kula pesen teng jenengan teng Kang Romanto, ana camat sowan jenengan Kang Romanto. Kok pede ning atas narkoba sampean ora usah matur nuwun niki ajaran kula. Menengae mah. Malah nek iso critani.
Nih, bukan sering matur nuwun tengah maklum ya, kok ngajari anti narkoba, malah sedereknya pemerintah nanti. Enggak apa-apa, angku itu baik. Jadi cara Umar angku itu baik, karena kadang sopan kurang enggak bener. Jadi akhirnya kiai ini matur nuwun sampai Polres kok Polsek. Akhirnya kono sepleta-plete, kiai ini sing sopan, ora ikhlas. Banyak dengar keliru banyak. Jadi sampai ini gue nggak Mustafa PD mawon ini itu dari Kapolsek misalnya soal Pak Kiai dalam rangka pemberantasan narkoba. Ini kita sudah risau terhadap narkoba. Ini kami dari Polres punya proyek gini-gini. Oh ya Pak, bagus sampean kok sudah begitu kayak saya 10 tahun yang lalu. Jadi tapi kalau saya tak canangkan 10 tahun yang lalu Pak. Jadi beda ini nak. Di kontribusi yang lebih real dan gak usah anggaran dana ke pemerintah kan malah kita jauh ikhlas ya, matur nuwun ada kan ikhlas ngomong sama yo alam.